Cepi. Kedi kanggo pengantin lanang lan pengantin wadon anggone ngesara mama Aa
mbok maning nang kanggo pengantin. Yeah.
Odi. Papa Yodi, sekian Papa Yudi. Sing polsek tinggal kenangan toba Pak Yudi sing polsek. Waktu kian Pak Yudi wong polsek, Pak Yudi wong polsek eman. Adu neng sara mama en tinggal kenangan dalan neng sara sing gembleng maya.
Neng Sarah karena ma- ayo Mama En, Mama Ege, Bunda Ranu Nokia. Neng Sarah, Jakarta. Neng Sarah. Pedalan gak ah, apa tuku bensin beki. Tambang benar.
Rintihan hati ditinggal kekasih, ibarat api singket tirning kali. Arepan sapa sing nyara kekasih wis orang rima. Cecek sing putih kecrek waya bengi, nangisi diri diputus kekasih. Neng sara kulane melu bikwa nahan rindu. Toko ceplek ning pasar bugel, wong demen dewe kasing kasing tenang saja. Pikiran kula ruwet gampret, cinta kula ning kakang diremedremen. Cecek sing putih kecrek waya bengi, nangisi diri diputus kekasih. Mimi melu menang beli kuat nahan rindu. Rindu berat sayang Kak Mas. Non kaya-kaya wong sejagat buana langkah sing paling bahagia saat saya ke Kak Mas. Oh ya, iwal kula ketemu karo sampe. Kula ruwet nyamprel, cinta kula ningkakan diremet-remet. Cecek sing putih kecrek waya bengi, nangisi diri diputus kekasih. Ning sara kadu darat hidung bumi segandu ayo anak bung dir ya kanggo mamane cintai gedi kanggo kawar saya gedi sing telagasari kanggo mama makmu cilik bos Dian Putra mama cinta. Gonok anggune gedhing sing ayu. Kanggo Mimi Haji Wartine sareng Bapak Haji Warya. Sareng papai cintane gedhing wong sing duwe tanggung. Terima kasih.
Ready.
Mata
dasar kegoyang topan dua rata. Sunda di langgaknya
Mangga dihormati kanggo Bapak Anggi. Kanggo Bapak Guru Waryadi. Sareng ini cucu. Kanggo Bapak Mimi. Jadi Bapak tuan rumah sareng ibu tuan rumah. Kanggo Mama Nesiti sareng Mimi Nesiti. Diisi kopi.
yang Mimi Haji Carini, Mimi Enok Sinja. Kanggo Mbak Meta Salon, majikan sebut yupai dalan kanggo tuan rumah.
nikmati ana waktu senggang di lagi langkah tugas ana Caryadi mangga diaturi majikan tua Ibu Salimah karo Ibu Sunian ditunggu sangere ajang lamun ya Mas bunga-bunga pikir kita lur bayangan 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 bisa dicici sayang aneh hati getung ora dah
saya bilang Langsari. Kulakan man. Terus terang. Arisa bener sing awit pengeni sing temen. Karena sing ngerasa wong beli duwe. Jadi sini sindewi karo Dewi Langsari. Kang masuk mapanengan. Sampean aja sok rendah diri kan mas. Senajan sampean wong ora duwe, tapi kumane seneng karo sampean. Jareku sayang sampe nanti endi ujunge jaga kakang pasti tetep buri. Kakang beli pengkal kiana. Namun kula anan dare gunung tetanjaki senajan berat lan bingung. Jadi senajan akeh rintangan, cinta-cinta indah kaya fata morgana. Cinta-cinta indah seindah langit jingga. Oh, bahagia. Sumpah ning batin rayi, isun ora bakal bohongan. Najan sederamu duwe laki, tapi kakang demen lawan Dewi Lang Langsari. Tanggap segala pengucapan sampean kan mas. Bahasanya kula benar-benar cinta karo sampean kan mas. Kanggo Mama Caryadi, kanggo Mimi Dunia, Mas Mita Yayu Marini, kanggo Ibu Salima, majikan tua. Jen sing bengen tresnane kakak wis paten. Paya mongkon kan mas. Sumpah rai tekad bulat ati neng sukma paninggal. Najan duwe laki tak runjang mangsa wurung. Sing bengen tresnane kakak wis paten. Cinta-cinta indah mamai ayu kaya fata morgana. Cinta-cinta indah mimi ayu seindah langit jingga. Oh, bahagia. Bilang Langsari gunung najan dhuwur tek tanjaki jurang jero pasti tek tanjoki demi cinta kelawan Dewi Lang Langsari. Ora bohong sampe ngomong kok serius. Sumpah raya sunara bakal bohongan. Jen sing bengin tresnane kakak wis paten. Nek tiba maning beli kini no. Apa cek? Mimi Ayu. Mama Caryadi. Ibu Dunia. Ibu Tuan Rumah. Asmita Yayu Marini. Kang kulawatir.
takdir lincah, tersena sudutnya akhirat. Cinta indahkan kaya fata morgana. Cinta indah mimi ayu seindah langit jingga. Oh, bahagia. Kayul sarang mimi
mami dadu teh keding kegila-gila tingkah laki neku durung gawe salah dilelara rusak jiwaraga laki ora setia. Bapak Kayul sing duwe jangleng dewe sarang Mimi Ellen Mama Ellen sarang Mimi dadu teh kedi kulan karo laki mong gawe salah rumah sakula Terima kasih.
Sampai yang ke
sempat dianggap rayuan dari sekarang. Sebab khawatir wong lanang zaman saki cuma manis rayuan, nanging pahit ning akhire. Mama Eri karo Mama Kayul. Kanggo Mama Eri wong Cilogo dhewe. Dari dulu sekarang acara iwan sing diomong akan disampaikan nanging bukti lan kenyataan perlu bukti kula pengen bukti omongan disampaikan orang-orang katak dari sekarang oh saya masa iya dipercaya kakang janji pengen selalu setia. Mas, janji kakang bisa nyata. Pasti. Kulawudi dan diomongin tangga. Mungkin akan arep gawe lara sebab kakang kudu lanang durjana. Mas tinggal bayar. Iya harus dari sana. Nembe keburu lanang be percaya yang bawa anak salah wijining. Masih belum percaya lah yakin toh. Kula durung yakin ya mas. Rasane kaya nagi ngimpi Dewi Sekar sawise ngrungokaken omongan lan janjine sampe. Aja wakir janjine kakang Pringgabaya setia selawase. Isep madu tapi tanggung jawab Pringgabaya. Omongan janji sampean. Ora mungkin lanang apa lanange cintane kakang ibarat lautan ambane langka ukuran lamun bener yuk bareng dengan moga-moga restu ilahi dari sisi. Aduh manis di sawang pantes rupane lu seneng yen kakang dadi jodohne. Aja sok ngrayu kula ngerasa isi isine sapa sedaya sedaya Lesa Arab sapa singawi kakang demen yen adene gelem pasti gelem kakang
kang ku seneng pengen ana bareng kakang ku seneng pengen jage bareng kulane watir wong lanang sok gawe wirang sepau wadon lir umpamane kembang najan wong lanang apa wong lanang kakang demen orang nincang kemibai bongkar wis kudune nasib kita wong loro moga-moga paringi anak jodoh Kang Mas Jaka Benciro. Iya Yesus Dewi Sengkara kula beli perduli wong sejen arep ngomong apa lan ngandaka kenapa ning sampean sing penting kula karo sampean bisa jadi sewiji urip bebarengan selawase kan aduh manis di sawang pantes rupane luwi seneng yen kakang dadi jodone aduh gantenge di sawang manis rupane wayang temen lamun dadi jodone kakang ngidemen yen adene gelem kakangku seneng pengen ana bareng kakangku demen pengen gake bareng kulane wati wong lanang sok gawe lir umpamane kembang najan wong lanang apa wong lanang kakang demen ora nincang kemibar bokak wis kudune nasib kita wong loro moga-moga paringi anak jodoh kanggo bos lama minangka bos Korea sareng kangge mamang guru sarna kangge mamaku arso lan uga kangge mamaku bucili kanggo Mbak Meta sing duwe Meta Salon wong Lea dhewe Korea niat sungguh sahai membina rumah tangga keuangan kaya papen lama wong larangan matur kesun kanggo papen lama wong larangan dewe bareng kanggo bapak guru sana yen bengi dedongan karo kang kuasa
kasih. Pengen pada karupan. Oba. Sekol maning kanggo sesan nang Eko. Kangge kanggo sesan Eko, sare kangge mamang luar so mamang kuwujine. Serta kanggo bapakku. Kangge bapakku. Usaha membina rumah tangga, wira sedulur
aduh manisnya di sawang pantes rupane luwi seneng yen kakang dadi jodone kulen misi sampean sok gawe wirang kang mas rasa wong pesan arep sapa sing awi kakang idemen yen adene gelem kakang ku demen pengin anapar moga-moga anapar kakang ku seneng pengin gagebar sebab wong wadon liru upamane kembang najan wong lanang apa wong lanange kakang demen ora ning cangkeme bae kudune nasib kita wong loro moga-moga paringi anak jodoh sekarang rupu seneng bunga sing langka padane ning dinakian hayalan demi hayalan berarti sun payu rumah tangga yang sekarang rumen terima karebesun Kang Mas Bunjul senajan sampean anake wong ora duwe nanging atine kula nrima ning segala-galane Kang Mas masih kanggo Mas Ucok sing duwe loyang karo Mas Palak kanggo nang sersan Eko iya kanggo sersan Eko kanggo Bapak Guru aduh manis oh, Mas Nono di sawang pantes rupane luwi seneng yen kakang dadi jodone aja lok ngrayu sudah sekarang kula demen yen adene gelem mesti gelem kakang ku seneng pengin anapar temenan tangan mas kakang ku demen pengin gagebar ayo siap yen awakmu ngejak jalan-jalan sampai tanggo kanggo ngormati Nok Eti sareng Nok Widya sing aduning mata tapi parek ning ati
Bapak Ibu tuan rumah. Harus alasan apa maling ketang ke pasar batu kopu pura-pura biasa selingkuh cinta wanini dosa masih kanggo yayurati yayurati saking larangan sarang yayu aja cari nih kening minang kami mienok cinse dewe.
Betty batur sing kelakon nok Betty pola sing ketuan mamarak man ingat tengah wangi senang istirikan pula ditinggal ngemenan mamai susah. Tapi ia sempang kau meluah.
Kanggo Bos Dian Putra, sampai larangan dijinak si gue larangan. Mamai rehane keding saking larangan. Eh dihormati kanggo Bos Dian Putra saking larangan. Sekarang mama kuwu cilik saking langut, mama Rahman Mimi Sri saking Gomas. Nok Septi, Nok Betty. Dalam Nok Betty. Ya, bikin diborong Betty ya. Wis lah kapapane karo Nok Betty. Suwun Nok Betty. Lah, suwun. Babat. Iya nangis sajerone ngati Nok Septi. Bapak Rahman dong. Kulane rumah sama Marahman, orang duwe harta Mimi Sri. Kene rasane wong telungkan cinta pati wasan. Kanggo wong telungkan Nok Septi, Nok Maco, Mama Rahman, Mimi Sri, Bos Dian Putra saking larangan. Karo ayah rehane ketino.
Betty. Kamu kamera aku.